Alhamdulillah, le halal bihalal wis rampung. Mari kembali lagi beraktivitas. Muga-muga rezeki kathah lan barokah. Amin. Sopo iki telepon iki? Halo, Bos. Aret to? Lah ya ana to, Bos? Aretku landhep pepol, Bos. Sijine gur takon 150, Bos. Lah nek 50 ya ora oleh to, Bos. 50 ki bahane gur saka kaleng biskuit kuwi lho, Bos. Dienggo motong ager-ager ora pedhot. Nek aritku ki istimewa tenan kok ya, Bos. Bahane saka rel sepur, Bos. Dadi ketajamane tidak diragukan, Bos. Heeh, Bos. Aritku ki eleke gur siji, Bos. Ora iso nggo motong banyu. Heeh. Piye sida apa ora? Stoke nipis lho iki. Lah ora loro sisan, Bos. Engko rebutan karo bojone. Oh ya, loro, Bos ya. Di DP separuh, Bos ya. Oke, suwun-suwun, Bos.